Apa kuwi? Kopi ku mlethek wo bener kek ku nek ora tau ngombe kopi. Oh. Wah, iki kok Gelas karo meletek ireng. mlethek ireng ku jenenge kopi. Teh. Lho gampang no Mas. Heeh, gelas. Gelas gambari coklat mesti teh. Terus saiki umpama pesen susu. Piye gambare piye susu? Wedang susu. Wedang susu saiki gambare piye? Meng teh gelas karo coklat, Yo. kopi meletek tengah. Saiki umpama pengen ngunjuk susu. Wedang piye? susu. Gambare susu piye? Ora usah digambar kok Mas. Piye? Bakule dicelok ae lho. Terus? Pamane jenengan bakule. Heeh. Kowe jenengan bakule ya, iki paman jenengan Heeh. bakule. Mas pesen apa? Mas pesen apa? Kula pesen iki. Hei! Oke dan. Ngene pelecehan seksual enggak boleh. Lah sampean yo dadak digambar ora pengalaman. Wah, Mas Cangik, Mas Akbar. Iya, Wah niki bintang tamune kathah sanget. kata sangat. Lah iki mengke nyuwun sewu lho. Beliaunya panjenengan Bu Suwarti mangke nggih kali ingkang putra mbok blirna penggalipun nggih badhe lenggah wonten mriki. Harus. Malah kaporok Mas Lendro, aku kok lek munggah tak nyawer ya. Nggih aku ya. Oh iya. Iki tenan apa ora? Alah kula niku ibu napa to sing ora nek sing Engko mbok diatur- tambah-tambahi dhewe omongan ngene iki meng. Ibu niku tiang jujur-jujure wong nek ibu niku kadung menep atine Mas penggalihe. Ngoten niku piantune napa mawon diparingne. Gelange. Walah gelange Mas, salaman kali kula Mas Lendro nggih aku ngono. Iya. Kula iki sing gumun iki kamar mandi lho Mas. Kamar mandine Bu Suwarti? 3 kali 4 niku lho kamar mandi. Heeh. Karo alun-alun niku gedhe mriko. Oh. Lho kamar mandi apa niku kamar tidurku mawon niku semeter kali semeter iki Mas. Heeh. Ngen ku turu iki lho. Iya. Kamarku semeter kali semeter. Jadi nek turuno sikilku ketok kaya ula. Luar biasa. J, Heeh. niki sinten kemawon anu bintang tamunipun dalu punika. Menawi mboten klentu kula nampi dawuh menika nggih Mbak Dike nggih. Oh, panjenengan pirsa remenanipun panjenenganipun Bu Suwarti mboten. Napa? Niki wau ngersake pramen toprak. Napa nggih, Bu? Lho. Toprak jalukane. Toprak. Dadi pas karo pawakanku cara aku nek toprake dapukanku cara lakon Majapahit ngono ya damar wulan aku. Iya. Wong awakmu semeter kotore damar oblik iki. Oh, damar wulan. Bocah kan gede dhuwur pas ngoten lho. Gede dhuwur apa? Lah ya bojoku mawon ngarani aku kaya napa kaya mangkok soto iki, Mas. Bojomu dhewe ora percaya. Ora percaya. Mbak Dike apakah sudah siap Mas? Sampun. Oh. Mbok pilih ngersake ketoprak mangke diaturi. Lah harus. Oke, no, lakone niku Roro Mendut Prana Citra. Aku dibimbing ya engko aku ra apa lakone lho. Iya. Aku dadi Pake Mendut. Oh iya. Aku nih. Kowe Prana Citra calone Mendut. Oh iya. Ya ditimbali sik Mbak Dike ya. Iya no. Heeh. Apa ki disepati apa Mas? Monggo Mardika Penggalih kemawon. Oke. Disepati aja diperaki, Iya. Ya yuk, buka saka saron ya yuk. Monggo Mbak Dike yuk. Mas,
selama ini hanya melihat media sosial saja. Wis, Mbak, hati-hati gombalane Dalang Akbar, Mbak. Aku iki apa lek karo gombalane dalang Wes, pisan. Aku selama ini hanya melihat Instagram dan TikToknya. Aku selama ini juga hanya melihat Mas Akbar dengan yang sana kok. Maksudnya aku ki melihat Instagram saben-saben FYP Mbak Dike, saben-saben FYP Mbak Dike. Aku yang ngono kok Mas Akbar. Piye, Saben-saben FYP Mas Akbar karo kae. Ngono lho. Sampean pengen pirsa korbane Akbar sinten kemawon iki lho. Sombrine kula sing ngerti. Lah nyapa kok sampean? Lho, Iki lho, tekoni iki lho. dalem Lah nyapa kok sampean Mas Lendro? lho kula iki sing korbane niki pokoke anggere sinden ngeten iki sampean dijak pisan ping pindho kenek WA-ne. Wah, mesti yang kene. Astagfirullahaladzim. Saman ngono iki berburuk sangka karaku. Aku nembe kepisan iki, Mbak, salaman, Mbak. Tadi. Kok kaya wis salaman tok kaya salamane. Luar biasa. Lho, ngono kuwi lho, ngerti ndak nek salaman piye sing ngono? Pripun salamane? Ngene lho. Wo, kowe milih Tandane apa tandane? kowe milih iki apa milih Birgita? Hei! Lah, Ayo. tak omongne Mbak Bir lho kok. Ayo. Mas Iki Lendro wonge tak ning- omongi. Iki ning Blitar lho cahe ya. Iki emang ki wonge ning Blitar meru romoku sing biyen lho. Yo, romomu surga. Ora sak dilairne. Yo ora apa-apa to, gaene bar aku kok. Lah ya wonge iki Mbak Bir iki melu romoku kae lho. Ning mboten kok, nek Mas Akbar niku piyantune niku nek karo wong wedok niku tulus. Ceritane sing apik-apik tak ya. Tenan kula. Sing apik, ceritane sing apik-apik. Oh, sing elek-elek enek to? Aja. Kayak rokokmu ya kok ya. Yo kok. Akbar niku kula seksi piyambak, Piye, piye? Mbak. Kula Piye, niku piye, Mas? dari 2017 Akbar sik cilik. Mayang Sik pun ciliki sik sepiro kuwi sik ciliki. sementen lah. Sakmene kuwi lho Lah, kok- sampean luweh sik Wong aku ndek kono Oh, dhuwur iya, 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 Cek iya. niku kula pun nderekke panjenenganipun nggih ngasta wayang daerah Nganjuk. terus. Akbar niku pacare niku mboten nate mulang-ale ya Mas yo. Ora tau. Siji ya? 6 apa piro kae, Pok? Loh, Wis jare ngapik-ngapik aku kok malah piro kae kan? Ya aku ora tau pacaran. Ora mboten nate pacaran. oh ndak tau pacaran. Tiange niku Alhamdulillah. lugu lempeng galang mboten nate neko-neko. Ndak ngerti cinta berarti ya. Malah mboten ngerti cinta. Cinta niku napa to ya Mas yo? Aku ya anggere jejer wong wedok iki keringetku sak grontol. Kowe ku wedi yo. Wedi pol aku lugu ku lho. Ora lugu to. Lugu. Kok omongno ngono sing apik-apik tok Wis pokoke. meneng ae kok tak tuwapuk. Iya. Saksine piyambak kula niki. Ngono kuwi emang iki pomo lugu tenan apa ora? Lugu iki nek enek wong akeh nek dhewe ya wis aku ora omong niku. Oh. Nek enek wong akeh ngeten iki ketoke lugu tapi kok nek dhewe wah niku bahaya niku. Oh sing bahaya sing lek Sing dhewe nek kuwi dhewe ya. niku nggih. Oh, Nyuwun sewu alah, mbok alah. nate panggih kali Mas Akbar Ya dereng to. nembe pertama kali. Nggih. Mungkin setelah wayangan malam hari ini besok bisa dibuatkan lagu Mas Akbar Anu, Ayo. sik Mas Lendro. dalam Nek kuwi no ceritane ambek sing biyen Kowe- lho. kowe Kok rasa- mbok padake? rasa pucet. Kok mbok padake? Wis rasa pucet kowe. Napa? Sing dikirimke aku lagune sing urung rilis kan apa ki? Apa judule? Apa kae jenenge iki? Apa? Rinonce. Oh gak dudu kok Rinonce. Sing Apa? pertama kan Gemati. Iya. Karo sing iko terus Kok ya sik karo sing kae lho si Anu iki. karo dekne iki ngelukis tresno. Lah, iki Oh. ngelukis tresno. Iki bakale rilis calone- ambek sapa? Kali Mbak Bir. Hei! niki kalian niki napa lagune diperkirakan Mas Sik Akbar. sik mikir wonge. Mboten niku dalang hebat, SDM-nya Oh. tinggi. Aku kenalkan ya lagi semalam ini. Dari segi visualnya mungkin ada lagu yang akan dirilis kali Mbak Dike. Sik, aku tak menyelami kepribadiannya Mbak Dika dulu ya. Carane? Daleme jenengan iku pundi to Mbak Dika? Daleme jenengan. Ndak tak gowo to Mas Akbar. Maksudnya katanya orang-orang itu Tulungagung. Nggih, leres napa nggih? Benar. Oh, gitu. Tulungagungnya mana? Saya itu pas kuliah itu KKN juga di Tulungagung. Tulungagung mana? Tugu Sendang. Oh, jauh sekali dari rumah saya itu. Jauh nggih, pas dengan iku tak tungut Pak Tomin niku lho. Nya dadak mbok lairke lho, mesti lho. Nggih. Wong kene iki wis tutup buku kok Tutup sik buku. dibuka eneh. Dan iku pengendange teng mriku. Nggih. Pripun Mbak Dika? Ngapunten lho nggih. Tulungagungnya mana? Tulungagung kula Kenayan. Oh, Kenayan. Kenayan itu kecamatan atau desa? Niku kelurahan. Oh, kelurahan. Benar, kecamatannya ya Tulungagung. Oh, berarti kota. Benar Wah, sekali. Luar biasa Mbak Dika. Sampe omahmu ndi?
Aduh, kowe ora roh we. Ya ora kira ora ora tau mok jak. Kuwi laire meletek kok watu kok, Mbak. Ora sambok anu ora. Aku ki krung-krungu laire metu teko pori-pori lho, Mas. Saking cilike ya. Heeh, gatel dhek metu, mrucut ngono lho. Jane aku ki jerawat apa pori-pori iki. Nyun sewu, Mbak Dika sak menika Anjing. sampun kagungan garwa. Dereng Mas Lendro. Cita-cita favorit yang diinginkan seorang suami seperti apa? Nek lanang ki. Ya sing gede dhuwur, tanggung jawab, ganteng, pinter golek duit, Kowe rasa sayang istri, sayang anak, sayang marotuwa. kowe rasa plolak-plolok le. Lorak-lorak piye? Kowe nek ngene gak mungkin milih kowe. Yo, kan padha-padha bujange nggih. Bujang Aku bujang, Mbak Dika bujang. Ya, tapi Mas Lendro bajing. tapi kan Mas. Omonganmu Mas sing sae Mas. Bujang maksudnya gong duwe bojo. Kok bajing maksudnya? Oh ya kleru. Kleru, kebablasan kuwi mau ki. Mbak Dika riyen sinden nggih Mbak nggih. Musik. Berangkatnya sinden apa Berangkatnya tari Mbak sinden. jenengan? Penari. Oh, penari. Infomu ra akurat, Mas. Infomu ra akurat wi. Ayo, lek mu golek komedian ndi wi. Aku gak goleki, tuku aku mau. Mbak Dika itu awalnya berangkatnya penari. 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 Mendah sing dadi bojone ya Mas Lendro. Piye? Bae ya sadurunge malam pertamanan joget sik. Serampat dong Mas. Iya. Ngene. Dang tung dang tung tung tak tung tak tung trut tung trut tung tak Tak tung. dundang. Luar biasa. Sik Mas, enek sing ra penak kuwi mau sama lek Apa, Nabi. apa? Kok tungcrut barang ya Jogete apa? iki anu jegal banyu. Banyu. Wow, iya. Terus banyune nyiprat-nyiprat ngono ya. Betul. Oh, iya. Mbak Dika. Dalam. Ini tadi permintaan sebelum lagu-lagu sama Mas Lendro disuruh ketoprakan. Nggih, nika sing Arep nggih lakon apa? apa ki jenenge mau? Pranacitra. Pranacitra karo mendut. Sinopsisnya piye? Sik, aku ben genah karo Mbak Dika. Iya, sinopsisnya piye ya tak rungokne jale. Sinopsis. Nyuwun sewu Mas Lendro. Dawuh. Ngene iki Mbak Dika jejer aku ngene iki, aku wis krasa nek dia itu orang kelas. Kok saged piye? Mas semreng. Wah, parfume Bulgari Aqua. Nek cedak aku mah ngopo? Bulgari nek aku. Lho, iki paling ora yo anu, Gatsby. Kadang lek ku ngrungokne kok ya Gatsby to. Indoramet. Lelek Mas Lendro iki nyanding sampean ambune piye? Wah, lengo klentik. Loh, aku mengira wonge anu lho Mas, sampean ngerti apa ndak? Apa? Minyak jelantai yang put ke mau lho diadane ada parfum tinggi semprotan. Wis toh. Sak gelem-gelemmu tak tampa pokoke Mas wis iki. Wis ngono anakne. Piye? Ceritane. Sinopsisnya piye? Sinopsisnya piye sinopsisnya? Sinopsis. Iki anakku. Iki toh. Lho mosok sama bapakku. Syukur Eh. kowe. Kowe gelem ra gelem ki anakku. Enek yo iki mbok terima-terima Mbak. Gelem Oh, enake iki. gelem Ya, yo iki, iya. pakmu ra gelem yo iki. Aku apa milih iki lek wanto pakmu. Ben koyo botol Yakult yo. Kowe tak tembak. Loh, sampean ngono kuwi ngomong botol Yakult kok saya lah sampean apa? Albotil. Kowe tak meneng ae iki. Piye iki Aku anake ki sampean? aku ki pakmu. Ya. Kowe kok apa jagoan Aku terima ora terima sampean pakku. pakmu. Gelem Ya. ra gelem wis wong kan pakmu ki mbokmu mbiyen ki anu to ayu. Keblocok. Ora keblocok pakmu lu ngondelah lahir kowe. Gak mulih 2 tahun kowe metu. Ya berarti sampean nutuk pakku, mbokku rabine berarti. Oh gak rabine ijek statusnya bojoku. Lah iya tapi Mbokmu ki karo iter. Mulane ketut ngene iki. Terus aku sebagai apa? Pranacitra nglamar karo anakku jenenge Mendut. Oh, ini kok adegan pertama aku ngelamar apa gandrung sih? Gandrung no. Oh, Gandrung karo kene. Oh, terus. Terus Pak teko. Pake teko. Paling mendute gelem toh? Ndak. Gelem. Oh, Lek kowe gelem. gelem ora? Ndak. Gelem mo. Oh, gelem ya. Ora, Aku kok mbok tambahi to Mas nek gelem. Ora Pranacitra tangane retek lho iki. Wong nek mo ya moh tanganmu lho. Tiba yo golek kesempatan jarang iki. Terus. Berarti aku gelem. Gelem. Oh, iya. Ono terus rantai. Mahare apa? Eh? Mahare apa? Yo karek kowe njaluk apa? Ah. Ya minimal Fortuner siji, Ya. duit 100 juta Ya. ngono. Wis gak sarabi Mas, gak sarabi. Terus kalau Pak teko. Perang. Eh? Perang. Ora perang,
akhirnya Pak Ete Mbak Wisanu tak jodokne ae. Ya wis, yo, jajal. Siarno sik, siarno sik. Aku melu sapa sik? Loh, lah kowe melok Pak Sun apa melok kene? Maksudnya iki aku melu bapakku apa langsung digandrung ngono lho. Tak siarne sik iki kok tak Wong. siarne kok. Oh, kok buka ibuku wae ket mau. Tancapane piye, Mbak? Dike ning kene apa ning kono sik? Ya ning kene engko to Oh adek. iya, kon aku ning kono. Kau anu aku tak omong karo anakku to. Oh iya. Kok terus kowe teko. Oh ngono iya. Aku ning kono to? Ya. Ning kono to? Aja rono lho Iya, ning dikeroyok kono. cacah iki. Ning kono. Aja jablas dikeroyok ning petang. Jarene ning kono. Kene lho awore yang uti kene lho. Oh iya, kene. Kene bener. Ya kono aja mbok keroki lho iku engko. Aja ngono Mas, aku engko mulih masuk angin tenan lho. Nah, Heeh, ndang siarne sik. keprake piye ya keprake? Iso apa ora? Oke. Au. Gebyar. Iya. Patut. Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Elek men to jenenge. Jenenge kok Elek men. Lah ora entuk mangani ra siksa budaya. Adik ngono lho, adik. Sapa? Adik Apa iki adik? Akbar Dike. Oh iya. Wes. Iki Sesar- kok rame sak jagat raya sosial media iki kok. Ya ben. Sesarengan sandiwara ketoprak adik budaya. Mijil saking Laladan Nganjuk Kabupaten Nganjuk Jawi Timur. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Ki Akbar Salam, Wakil Ketua kula piyambak. Lho, kula piyambak sapa jenenge disebut nih? Sledro masa tak omong nih. Terus. Jumbuh kalian pamundutanipun panjenenganipun Bu Suwarti Iya. dalu punika Andi Budaya ngersakaken salah setunggaling cariyos Rara Mendut Prana Citra. Oke. Rara Mendut dipun ayahi panjenenganipun Mbak Ayu Dike Sabrina Iya. parandene Prana Citra Oke. pun asta panjenenganipun Ki Akbar. Parandening bapakipun Mendut Ya. dipun asta panjenenganipun Muhammad Soipul Asmaun Slendro. Iya. Rupane Yo, ciduk. alah. Rupane ciduk dawet ngono. Stop meneng Kuwi ae. kedawan jeneng makane wonge mek sakmono. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanane kuncarane bangsa. Sekali mardika tetep mardika. Gebyar. Dikerek sik. Dar. Hot. Duk, Mendut. Dalem Rama. Pancen nek bapake bagus, anake ya ayu ngene iki kok. Ndak iso dipaido tenan kok. Tok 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 tok. Tok tok. Tok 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 tok. Lha kok kaya bakul bakso malekan. Kowe iki ngeprak apa arep rondo? Ah, nyambi bakul bakso to Mas Tito? Oh iya iya. Kok kenal to iki? Wah kene kok. Kowe nek karo yoga. Sik to, Pak. Iki ki aku ki anakmu mosok kanca-kancaku ora roh. Oh, iko to. Sapa jenenge? Tito. Tito. Wah, Tito segene mek pasir to itu ya. Ya kuwi lho. Nduk kok Mendut. Mendut iki lho. Lah ya, Nduk. Iki sakwise kowe iki tak kuliahke ning nggone universitas kono iki. Universitas. Universitas. Alah wong tuwa iki ra apa-apa sak geleme omonge iki. iya. Nggonku tak kuliahke, iki kapora kowe tak kon kerja dhisik ya Nduk, aja ngantek kowe iki seneng karo wong lanang liya. Entuk Nggih, seneng Rama. karo wong lanang sing penting kuwi sugih bondo donya sing iso menakke karo kowe, Nduk. Nggih, tapi kuliahnya nunggak Romo. Eh? Kuliahnya nunggak dereng jenengan bayar. Engko gampang. Rama nek mulih tak bayari kabeh. Nek iso iki malah apa iki kuliahmu, sekolahmu tak bayarane. Ngono. Yo, iki ngono awakmu kono ndang nyambut gawe golek gawean yo. Aku tak ning sawase yo, Nduk yo. Oh, nggih Romo. Turuk. Aku mlayune ndi? Kae teko. Oh, kae teko.
tukang gender anyar iki. Oh alah. Kok Mas. Rumah saku kok Aduh, eroh. kok penjagong to Mas sampean iki. Becek kok malah ning kene. Aja ning kelir penonton roh. Lah ya iku ae. Kaya tugu pentung saiki. Sik to tak omong sik. Ya ndak ngomong. Mendut, Enje Kang Mas. mendut. Enje Kang Mas, pripun? Ketoprak iki mlakune ya ora ngono kuwi bambahan ketoprak ora nek gagah gawe blas. Ketoprak wis ra ndek bokong. Mas, ketoprak iku kudune digagah-gagahne. Piye? Contone piye? Dodone maju. Dodone maju, bokonge rada mundur. Terus, wah, iki lho. Oh. Kowe malah kaya boneka dakocan lho. Mendut. Enje Kang Mas. Pengen tak ndut-ndut ora? Urung-urung kok pengen tak dot-dot ki apa to? Wong ayu mendut. Enje Kang Mas. Wis sawetara suwe pun Kakang ora sak pejagong karo si Adi. Kabare adik nak sehat ta? Sehat Kang Mas. Transferannya telat. Oh iya ora apa-apa, aja to mung transferan. Jatah opoe nek karo AA ora bakal. AA. Iya, maaf. Iki lho AA kayak ee. Iya. Ngadeg. Enje Kang Mas. Iki awake dhewe iki rumahe sampean ya iki ya. Rumahe. Oh iki omahku. Etok rumah Oh sampean. enje. Biasanya nek wong pacaran kuwi ning bagian ruang tamu. Heeh. Paket. Paket Mas. Wis apa? Tukang Lah paket. sampean ki dadi bapakku apa tukang paket? Lah ya bapakmu ding. Lah iya kok. Mosok bapak Roro mendut tukang paket. Jente Mas. Aku nek karo Mbak Dike ki ibaratnya dhuwure iki pas. Dhuwure pas. Ya mongol kono kok lapo takok aku, wong aku urung metu kok. Kowe pengen tak golekne pasangan ora? Tak golekne pasangan. Pak yo. Heeh. Maratuamu. Heeh. Sopir lho maratuamu lho, gawe tok omong lho. Tak golekne pasangan. Tak golekne pasangan. Sopo neh? Ayo sek. Ayo sek ngadeg sek. Dadi ben dramane imbang. Ki nek pasangane kono nek pasangane. Ibuku lho kuwi. Heeh, ibu. Ibunda. Ora enek liyane yo. Eneke kuwi. Wis dang ayo didekne. Jarene kudu neriman. Yo. Nyapu kok sambat iki lho. Gek deloken to. Nyapo? Gek aku cilik, kono cilik, gek anak-anakku semene to situ. Iso lho anakku ming semene iki dadi ngene. Nek nuntun adus piye? Ayo atus. Ngadri ngene lho. Ngene. Ayo, digandeng, ditekne. Nah. Ngatik perang. Sing romantis to, Masya Pak. Allah. Ya Allah, mosok mamahku mau eret-eret. Lah aku ora seneng kok, sing seneng kene kok. Kowe iki ketoprak lho. Iki ketoprak nganggo budaya nek nyun sewu, kita warai yo. Iki ning dunia tari. Dunia tari. Mbak Dike, tangane tumpang nek kene. Mana kene? Sing yo. Iki jenenge ngenggar-ngenggar ning tari. ngenggar-ngenggar. Ngono lho gerakan desa terokno. Ngono, Sora. Heeh. Ora ono ta? Salah tangane. Tangane. Tangane ora awake. Ngene. Kok ya wis bangkean sing dicandak lho. Lah kok malah koyo Kano Mas Faisal tintingane, heeh. Ngenteni to wae. Yen ning tawang ana lintang. Mbak Dike enje Kang Mas. sampai kok Mbak Dike. Sapa? Mendut. Mendut. Apa tadi mendut habis makan nasi pecel? Iya Kang Mas. Aku roh toh? Roh, kok sampean jarine mesti numbasne. Heeh. Aku kok iso roh sampean bar makan nasi pecel ngerti Nyapa? perkarane. Lah iki lho capare cik nyangsang. Ada, alah. 1-0. Po. Bar kok kandang kok. Iyalah. Layan iki lho enek teleke. Mbok ya sing apik mau teko kandang. Wong ora seneng, ora setuju kok.
Oh, salah ya. Cahayu aku ngenteni. Jajal kowe sing nembang bojone kono. Dang kono. Marang mega ing angkasa. Piye? Apik. Ambekane entek. Entekan ambekan, Mas. Pelambene wayah grendo. Penonton bayaran iki bagianku. Oh iya, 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 bagian iya. guyu. Lah yo ngono to, Dik. Mbak Mendut, upama Sigdo sok rabi karo aku pengen tetumpakan napa nggo bulan madu. Pesawat jet, Mas. Oh, pesawat jet. Iya, ben cepet to. Wus. Oh, pesawat jet. Nek kono piye nek kono upama anu? Njaluk apa we? Kok njaluk apa kowe iki ya Wis, njaluk digenahne. aneh-aneh. Tembok kayak apa? Alah wis to tumpane pandosa ae kowe. Wis kono aku mati. Ora mati. Maksudnya mati penyakitnya sehat awake. Kondi iki, Mang. Kondi iki, Mang. Sun takon war tane duduk reki. Mbak Dik Mendut, Anjay Kang Mas. upama masuk Sido bulan madu pengen nginep di kota mana? Kita bulan madu di mana? Kita bulan madu di luar negeri aja Oh, Kang luar Mas. negeri. Iya, di Paris. Paris, ngerti Paris ora we? Ngerti? Mampu neng Paris ora we? Mampu tuku minyaknya kuat, masa ora gak kuat. Kuwi lho bojomu tekonono nek bulan madu ning ndi? Anu bulan madu ning ndi? Ya neng ndi to Mas penting karo samian. Oh, tenan ra? Iya iya. Piye, aku umpama bulan madu ning Gaza piye yo? Enggak napa kuwi? Lho, wot. Kowe lagi bulan madu awake diadus lah dibom tuwa. Janji ngeling. Jajal, aku suarane iki anune latar. Sun sumadot ra sing tias ingsun. Sik to nembange serius kok tonyo-tonyonan barange lho. Aku gemes ra bojoku iki. Ngapa gemes napa? Matur. Pengen Ini digoni. bagi tembe aku ta? Ayo kono, ganti kono. Kowe mau. Ono. Apa mangko di? Nemas ingsun. Nemas ingsun prasopo. Terus? Coba diajeng, suaramu diajeng. Walah apike ya. Urung. Iki nyuarani tanggane lho nganti iki iya. ora apian. Iya, terus sun Sinak senan. Ilate ngepang. Bumi langit. Kualit. Meteng Mas. Oh, sing meteng sing lanang ya. Pak. Iya. Wani ngene ku yo. Yo mah yo. Gaweane ning sawah mama entekno papa. wong loro. Kamu ngono. Wong loro entekno. Terus entekno wong loro bareng. Janji. Urung tek kok. Urung entek ta. Ya terus. Janji Janji ku eling. Yo. Kowe. So madad sing tias ingsun. Heeh. Ki lho gerakane ngene. Tak warai. Kene. Kira-kira ya ndang. Delok cah cilik-cilik ya lho. Iso ora? Iso ora trending ngono kuwi. Mas. Ngerti ora? Oh, sampe lek samplu-sampluan aku iku. Reng. Janji. Neh. Tangane munyer-munyer. Neng lop-lop. Iso we lho. Hati-hati. Tangane
Wis entek Prung. Urung Kondi. mbut. Wis entek. Pak, wis. Iki pesek duduk sik. Ya. Pake teko. Lah kowe ora ngomong nembung Pak teko ngangguran to. Nembung piye? Ya nembung nek lah kowe nek nembung pacaran kae piye kowe nembung karo sing kono. Pamane kowe seneng piye mengungkapkan kata-kata. Oh, nek mengungkapkan rasa kepada wanita ngono to? Ya. Ya tapi aja dipadak-padake mbek kono. Ora. Piye pomo ade gandeng tapi wong liya aja ngantek roh. Piye maksude? Wis nggo awake dhewe. Pokoke awake dhewe petukan wis aja dipublish ngono lho. Wah, aku roh iki, konteke apa iki? Pomo Aku konteke ning ndi roh iki aku soale. Parane arahnya mau dibawa kemana itu? ya wis ora wong ayu iki mung geguyonan samusinamung dono. Sing penting awake dhewe manunggal dadi siji. Anjir Kang Mas. Nek to. Sampeyan ngerteni aku iso ngerteni sampeyan. Tak ngono. Anjir. Turuk. Leres. Turuk. Bapakmu rapuh. Sik to. Mendhet ayune kene kok. Kowe kaya sapa? Kowe kaya Adit kuwi lho. Adit. Adit di mana Dit kuwi lho. Kaya kuwi lho. Kok iso nganggo tas lho. Mulai sekolah Pak Oh, Pak Pak. Bapakmu Kejar rapuh. paket kok Pak kok padak nih. Pakku ki sik sekolah ta tiba iya. Ya, heeh. Kejar paket TK. Kejar pat. Oh, TK-ne urung lulus. Urung lulus. Ya. Layak. Kejar paket Iya, TK. iya. Ndelok anake sik. Lah nek mbok warai mbok yo kowe nek ngakon aku. Iya. Pakne aku mbok warai. Iya, ngapura. Dut. Nggih, Pakne. Bahaya iki konangan iki. Aku wis bolak-balik konangan Pak ya. Lha WhatsApp jiki ya hubungan ae. Dut, Nggih, Pak. karepmu ku piye? Ayo ngomong. Kowe iki dadi apa? Pakane. Kok iso getak-getak Nesu. Oh, nesu. Oh, nesu ceritane. Duh, ngomong to Pak lek nesu ki yo. Wong nesu kok dadak kon kondo lho. Loh, sama nesu karo ora nesu wajahe padha ae yo. Heeh. Mosok Piye? nesu ya ora yakin deh karo aku. Yakin. ya. Ejal. Lek sama nesu ora yakin aku ki. Dut, karepmu Pak, piye? nih. Lho karepku ya rabi ambek sapa mau? Prono Citra. Prono Citra. Wes mbok pikir kowe, Prono Dut. Citra. Wes mbok pikir duwe bojo iki. Ya wis Pak nih. Wah arepe rabi ki ya wong mikir sik to. Kowe kok entuk wong iki karepmu ku piye? Lah piye to? Lah wong ibuku ya oleh sampean aku ya meneng ae kok. Syukur. Loh, sing seneng karo ibumu karo aku. Loh, oh ayo Bu sing seneng sapa? Pakmu nah. Oh, Apa enak to pra opakmu? Aku lho kae mendem seneng kowe. Yuh. lah gene nyapa mok rabi. Mendem aku kae tanggut rambul mbokmu ki. Ora ngono kae aku nus-nus nggone makku lekno. Ndut, mendut, ilingo ya, Nduk. Kowe iki anake bapak kok arep entuk Prono Citra tresno tenan apa ora? Tresno Pak Man, daman piye? Duh, Kok daman piye to? Prono Citra. Lah ya anake lek daman kok lali aku. Mari ku ya kaya daman nggon aku iki lho kok. Punten dawuh Kanjeng Rama. Prono Citra, Dalem Bapak. kowe seneng karo mendut? Nggih kula remen kalian puterinipun Bapak. Sing mbok senengi apa nih? Coba dumuken. Lahir terusing batin. Dumuken, aja omong tok. Lahir kalih batinipun kula remen. Omong kuwi tok. Nggih. Seliyane kuwi, Mboten. Kula pokok seneng lahire ya batine. kowe seneng karo mendut tenan. Nggih. Arep mbok gawekne apa mendut? Ampun malah kok nyuwun napa-napa. Nadyan nyuwun tumurun ing lintang kang sarta rembulan badhe kula pinangkani. Yen kowe seneng mendut, bakal tak sahne wong bagus. Tok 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 tok. Nah, iki. Wes, iki dadi apa jenenge, Mak? Andik. Adik. Apa jenenge? Akbar 3. Iya. Tak Tanggal tanggal akeh grup anyar. tanggal 4 longgar apa ora tanggal 4. Saiki akeh kopel-kopelan anyar. Nyuwun sewu, Mbak bari Dika bari grupe anyar iki. Anyar. Mbak Dika badhe ngaturaken tembang menapa napa bareng badhe jurung donga kagem Eyang Uti. Nggih, saderengipun donga kagem Eyang Uti nggih Mas Lendro. Leres. Mugi-mugi Eyang Uti seger waras. Amin. Benjing malih nggih Ti. Tahun depan. Siap. Insyaallah mangke Mbak Endah wonten Depok nggih syukuran. Nggih. Panjenenganipun anggon ngasto Loh. DPR. Sik to Mas Lendro. Dalem.
Bunda Endah mau wis calling aku, Mbak Dika besok ya langsung ke Depok wisan. Aku iki engko langsung mulih kok kene langsung ning Depok kono aku. Gak mbok omongne karo Mas Lendro ya. Lek muni Mbak Dika mawon Mas Lendro mboten usah. Heeh. Aku sesuk kabeh umroh. Mbak Dika, Dalam- satu permintaan dari Yang Uti. Nggih, Bu Suwarti. Tinggal katresnan. Oh ninggal katresnan. Sami kalian pamuntenipun netizen Bu Yatmi saking Medan kalau wau Oke. sampun calling ke ugi kanca-kanca pamirsa ingkang wonten YouTuber nggih. Nggih. Berapa ribu pasang mata malam hari ini hampir 3.000 pasang mata menyaksikan Astabrata Media. Amin. Luar biasa. Dan juga doa teruntuk Bu Suwarti muga-muga sehat panjang yuswa kuat ngomong putra putrinipun. Ninggal katresnan ya. Oh, Panje. gitu ya. Langsung kira dangdut wae. Jaipong langsung jaipong. Oke, yuk tinggal katresnan bersama Mbak Dika Sabrina Roro Mendut. Ya, bisa kuat-kuat. Yuk. Ojo mau lahir nih Mas Sabar.